Kapusan ngono ya, rekene ya. Kapusan, Mas. Sakno ngateni sedina ya. Biasane ku penggaweane sing mlayer. PHP. Jujur. Jujur kacang ijo. Tak terus nesek. Ya semoga. Janjani kowe ning endi? Iki kok bane bocor. Oh, bane bocor. Ning lingkar ngono lho. Iki mbok. Aduh. Iki mbok ban bocor pondok bengi mbayare kurang ya mbok. Ayo sithik kasih dia. Lanjut malah lanjut. Coba kok. Janjani kowe ning endi? Saya juga